Wis tekan kali bolo. Iki sumber mau kae lho nek wong kene iki le ngarani kali. Lah kae ki nyangke ndak kethek jabang basi. Enak sing nonton saka kono kae ndak. Eh, kae bubar jalan kae. Men durek nang endi? Lah ndak do gandulan anak sing kemrosak kae tekan dhuwur. Anjur tak udengi sumbere bolo. Sumber kali Sureng. Lah iki wis tekan sumbere kene iki. Iki banyune ke metu terus. Iki. Iki. Kekne nek ketiga ngene iki ya ora banter ning ya lumayan iki wisan. Iki metune saka kono kae, saka jeron lemah. Gunung. Lah iki nek umbah-umbah karo adus iki di tancepno pralon sing jurusan rono kae. Iki aku dikancani anak wedok bolo. Wis tekan kene iki nggone adus karo umbah-umbah. Aduh, lunyu. Nah, wis tekan kene iki bolo. Iki jengene sumber kali Sureng. Iki banyune ke bening jane ku ya. Bening banget. Aku tak ngombahi dhisik. Penake ku ya ngene iki nek ngombahi nang sumber ku banyune nglajur ning ya jarake ku mlebu adoh wong mangkane.